Sapa iki sing arep maju? Sapa kok ngabani mobil? Kukukulawan. Citraksi. Nggih. Arep maju po? Wah, hujan. Kowe iki ngapa ya? Kok dadi awakmu tok pernis barang ki men ngapa? Men kilap man. Oh iya. Soale arep maju perang. Oh iya. Iki berarti kaya dene cecak nguntal bis kota. Cagak. Nang kelakone cepak wulunge. Sakit di
Wiro Sarto Palwono Teng Rano Dreseng Karso sing garso miwati ning kanyut Manisiro ring Gusti sedat takung lain ngawe kena mastu perlu mau sidem ngawe kena mastu silat meringbang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinamung lang melok pas temasus tantun lambang budo sinantur tutur katilo tulo tulat melating baratio binur si tongu pomo pramis koro karono yutum yung jaman buruo benar ditambang lalu tomang ke tekap pasaran hingga bito tanpun renggeng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung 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 gong sang ureng koto sebebiar dimadining wayang purwo burakan gondoli narik runtuting boso dungeng gunung musuh rosa yang dinaraso yukaraos mulat sayro hangur sowani proheng diri rosor mongsong romangsani lir jalmo ngilukoco jarwe bosen akob caing carito lo becewus gemelar juning pageliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo suryo tondron darum yang kartiko pinur bogo drating kawoso sari latri hangi dari bawono puro tekeng dusino gilir kemandi teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pati ngerembiak dadyo padangin kutu-kutu walangat toko burun monom yang burun toyo dadyo beranak antan mawi jalan padang terawangan nari sanggubang rawi ingin ngasa merbawani jagad munggung jagad wetan duk mungup-mungup mungging harane bukir abang merengangah lamun keksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sanggubang arko katon sebelah kanan kiri ngabang ispo jenar kamper bawah nari sanggiwang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasih ring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangus lain gak perlu dasi dene rasa ngopo ya buka garap tegal sawai anglur selur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring rojo kayane samreh ono pirembagan somor wangi sangi bangar koso ya dangu saya inggil kato senari jagad pus katun melok dengan ingin kebelat papat lor kidul hitan kulon senari jagad kang samurbut yodo rebut tejo rebut kekuwung para nderek datan on kemadani kekuming projo ing astina ya ing gajahoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggala
papan sedo kinaru pambukaning kondo sarat rimanggi kronono golongasti nuntut mati sangking puluh-puluh bebanjaran singa saban tuyo benawi tinam yumbak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakring wisik samuneng kerping jurang corong kinepung gua sirung kinarjo susuing peksilawet yang sarang burung wongrugi pasisiran tersasono jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanam tubuhan rembuyung ruyo-ruyo karangkitri ruwe-ruwe roning lopo praton do bimi subur pasiten mawur satengatan durut nandu tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangarang sang langit linggak-linggok lampain toyang gemijil saking sendang-sendang mending tertani iline pinoro-poro palini tinambi waduk benendung-bendung kinaryo hangilani sawah miang pategalani noro kismo wakil pangulang tetani nebasan tan ono bumi saceng kangkang solo sadaya tinanduran tantu kang murakabi tanjo badari sri hagelaring pasabinan yayah rukmi sang sari kang pinangku pertiwi pategalani nenggo kulo wijeng kang rembuyung gegodongani hambiet woi nganti oyo manglung manglung awit pitani polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadotan kuciwo cinawit ulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngono jokoyo bitewen sang sang remboko lamun siang kelaring pangonan lamun manci serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggu nancing palang lapet tebi saking tindak turjunya cuti samyo sayek seko kapti akaryo luguring nuso bongso tiwinegari ngastino bono kengimbangin gunung hanggung rinekso merih alestari dan tumurun terah tumerah satya tadi reguruganing lingkungan langkung-langkung lampu tuti naliti jalmo samo sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangso sinang soyo tebing wodo winodo anana mong samat sinamatan doyo dinayan sami jiwujus mapan jati ing jijiban ingin biji temah wujud manung galing cipto rosok karso hamba barakaryo ingin berasa ke negari ngasno lagi khusus menolak nganjek marang jaman kencono panjang bunjung pasir pabukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagat di dhuwur kukusi turto adoh kuncarane turto kasus reng monco projo lah sinten to wau ingasno bisa ngadil bro cengasno nomor angin ucapno dosa namaning sang noto dosa raning sepuluh nama wis mestani juluk sanata prabu Duryudana ya prabu Suyudana ya sang Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Gendari Suta ya sang Dastratmaja ya sang Tripamangsah ya Kurawendra ya sanata prabu Kurupati ya sang Nata prabu Gandarya Nata kondang nalin rukuna ngagunatan ngendak naning jalma luhur ratan kulung wilandepan kasoring sesami yento ginunggo kering jajahan luhuring keprabon sadalu mangketan apa dhuti pinunggal kang kawicarita beri sajuwa santo kepareng wis tinggil gladra tulungga dampar kang pinalipit ing kencana pinatik sesuktina werna leme babut permadani sinebaran sari sari kongas ginunggo witulis sajebat kasturi dene sang garing para biyada manggung tanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabon banyak dalang sawung galing kaco asti panggo kang samya rukma kinebutan laring manyura kanan kiring kongas gandeling sanata pindho prayangan blabar dumengging mangoraan tembene kang mriku sira sipat kamanungsane banyak sang giwang bathara kuwera diwani kesugihan nang Jawantah pepanggenging pasibaning para wadyabala para kawula miwah para nayaka mbekambir blabar yayah samudra datan tepi liwat datan kandung sandaring para anungan utungling mulut jeng astina ingin sampun kemarin ngerpepeh ngerpepeh pindho soto metarangan suku janggut teken dodo mabukuh susila stowo menikoto warnani sang nindyo mantri muka parsaring projo ada dalam yang paloso jenar rekino pati haryo sengguni yo haryo suman yo tri gantal pati najan sampun katingal
kembang berot jambuluan parandini pinarco ngasto batal wakiling sang bumi noto tadi harus kini mengerakan ujum paran puluh perut jengas dino pandito yang suko limo peparap begawan duno yesangku mboyono pandito buntas kawrisidik paningau sabarang mengandikane dadi turto kundang dadi guruning sang yoporo urowo begawan duno mengerakan kadang noto satu yang terito tinaratin Haryo Kartomarmo imingkeng hander melabar sanggani ngayko samyong gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo laben kadang morosebo ing alun-alun hamdita gendir runtek umbul-umbul kekiter hangen danu yayak imun di mongso labu baiknya megar milu jamur barat di mongso rendeng tumbak eko jati ngarangi mongso ketigo kalau diri kau tinggal di dem jenjemat dan yang pasti makan negari ngastino tanah yang samnya nyabu nadian kegudungan tanah yang ngubah samirono datan mampah kabar suara ini pradunggu menyangarangin mimah pangli ing waranggono akar wasri madianing datul yo bro jengestino datak sakling naik kau tinggal rawi pun otak agung yang manduro datuk guraka paling dari sanonto prabu duryudono si gerang acara ini lenggah para diri sanoto dan para mandara pangandikan katungko suara ning bendi munyo mangungkung dadya katondo bisa sanoto sama mandara pangandikan teko mangono wijing pangandika sanoto prabu Duryudana ing dereng kababaring lisan niwang sumono mangadini luwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning ubathara paman paman wasa jenar ayo ndadyaki gugup pekerilo si paman mariro bijiwin tengah jangan maniro paman patih Haryo Sengkuni kaulo nok non kira anak prabu sakalangkung gurawalan panampiri pun ingin bopo yang kematian sarang kulo tampi timbalani pun maduka anak prabu yang ngestino wontering jawi sangat kuat sing mana pindoron salombo pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sanu wonten ngarso maduka tebih saking raos kemarasan wan tersabdo pangandika paduka anak prabu ngesti nonggir ingin bopo cuma dem dawu timbalanipun paduka anak prabu sesemban kula ngesti no paman pulosa jenarengge katibaran hangri si paman ingsun mercoyo minung ketati batal wakil ingsun meranoto toto rakiti negari ngesti no muloti agi maturo marang maniro samendang ojo ngantun ingin ngarembit paman pulosa jenar menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seko kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun pun abdi perjurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nonton ndadosaken suka parwata suta raos ing manah mboten langkung makarening ing utama tindakna selawase lan kaprayogakna hangresi paman ngadeg marsaning maniro paman pulosa jenar kula nuknun inggih sampun mboten kirang prayogi anak prabu namung denan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandha pepadha paduka anak prabu Ngastina nggih kula tampi dawuh sami-sami paman pulosa jenar Bopo Merban Durno Sarabu Jengan di Kopo Beng Sungulimo Katuran Karaharjan Tedak Paduka Wonten Negari Ngastina Bopo Merban Durno Oh astaga swala sila berdoba swalu gimbal semua rante hawala hawala lalu ninggi ger tansah pinang nganeng kawi dadan ring sambi kalau swani pun ingin Bopo Beng Sungulimo manggio widotonis kalau swan kulo durga mendak kalau sirno namun keparang ingin Bopo ngaturakan salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak prabu Ngastina ngger anak prabu Duryudana sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah bapa Merban mboten langkung kasih kecakno anggen jengan dika lenggah kula naknan ngger sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing sukalima wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika ngger anak prabu Duryudana bapa dene sira Dimas Kartomarmo prayoga nunggone sing ading ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo Allah lho lho diwaji
sampun boten kirang mregi piswanipun ingkang rayipun Karto Marmo. Namung dalan sak samunipun kemareng kula aturaken sembah. Sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk kersa paduka Kanjeng Koko Prabu Semban kula. Karto Marmo ingsun tampa akarya bombong penggaling ingsun ora liwat. Tatanan ming sagung kang padha gantung sibo jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan. Aja nganti ana ing kemodo saur manuk Dimas Karto Marmo. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candi nggo jimat Koko Prabu Semban kula. Dimas Karto Marmo hiyo. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jeneng ngandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten negari Ngastina. Ingkang rai ngaturaken pasegan panorami kunjuk sandhawada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisane Ubathara Wayah tur jagat Pandhik Indra Jaladewaku. Ih, Yai. Sampun kula tampi asung pambaginipun Nyai Prabu ing tumanduk dhateng Raka ing Mandura. Akarya bombong raos semanaipun ing Raka. Mung sok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk kersa paduka Yai Prabu Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Ndadosaken suka marwata suta raos semanah. Mugi amawahana kabagyaning lahir batos kula Koko Prabu. Mboten langkung kasih kecapno anggen jengandi kula lenggah Koko Prabu Baladewa. Sampun mboten kirang mrayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura. Wonten ing Datulaya Prajeng Ngastina dinten sak mangke menika Yayi. Andadosaken kagiyat sutaning manah. Dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datan pepuyan. Upami sak mangke wonten wigatos tu wonten kababarana. Nanging sadèrèngipun keparenga ingkang rayi ngaturaken sewu genging kalepatan ingkang diagung pangangsami. Dene kula mboten hang acarani tedhak paduka mawi tata upacara ing kaprajan. Sakboten-botenipun kula saged nyawisaken rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu miwah. Nyawisaken hirmawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat Semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat pasisane Ubathara Wayah tur jagat Yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka ing Mandura. Bebasan kadidene kejukrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Midhanget dateng wiyos sing pangandika paduka ing mekaten namung panginteripun ing Raka ing Mandura tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dateng Raka ing Mandura. Sabab pangraosipun ing Raka ing Mandura pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngastina. Tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Mandura. Malah kala mangsa ingkang sampun katetepaken binjang menawi Yai Prabu wonten kaludhangan nedya tetinjo dhateng negari Mandura. Kaicalna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Rungki. Mandura karengku kados dene Ngastina Yai Prabu Duryudana. Matur sembah suwun tampun pindhan. Dene mekaten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang salajengipun kepareng hamba barono ingkang sejati menapa ing dados wigatosipun dene jengandika kepareng rawuh wonten negari Ngastina Koko Prabu Baladewa. Yayi kula wonten timbalan menapa kula ingkang sampun kladuk yuswa menapa Yayi ingkang supe sababipun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nitik nawala ingkang sampun kula tampi. Tigang dinten kepengker paduka Yayi Prabu atur nawala dhateng Raka ing Mandura. Sareng kula surasa isining tulis madyaning nawala menika kala wau ketingal bilih paduka hamiji dhateng pisowanipun ing Raka ing Mandura titi kelenggan sak mangke menika. Persasat nganti kaya gelak kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngastina pengajaping manah. Mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula cumadung dawuh timbalanipun Yayi Prabu Ngastina. Menika menawi mboten lepat nanging wadene sowanipun ing Raka menika sinengguh mboten sengkan-sengkan ing Raka ngaturaken sepinten nggih kalepatanipun ing Raka kunjuk kersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadono ngantos kula kalibyan bilih rikelenggan menika kula hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ala dalah syukur Yayi syukur menawi tetelo mekaten tumunten kepareng kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna Mastuti sabdo utama paduka Yayi Prabu wonten menapa dirijeng ngandika nglempakaken sanggaring para sepuh
jangan dikolompakan sangganing poro nayoko punggowo ingin semantan kataipun mbok menawi badhe wonten pangandikan Paduya Prabu itu wonten kababarana kula nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama Paduya Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana handra ingkang buswitorum asiring samirana mri sekar kadung oh ngas gandanyo maweh raras renaning driya bisan bilih badhe mekaten lampaning kenthah kula sandhang anggenipun kula nglempaken sanggane para sepuh kula nglempaken para nayaka punggawa sedaya para pinisepuh sampun keparang lenggah madyaning Datulaya liyatipun ingkang putra mboten badhe ngrembak babakan perkawis negari Ngastina tuwin kula mboten badhe ngrembak babakan kula warga salebeting kedhaton miwasak jawining kedhaton soho kula mboten badhe ngrembak babakan kawula negari Ngastina menika babar pisan mboten nawanggen kula nglembahaken para sepuh menika estunipun namung badhe kula aturi anak seni anggen kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula yayi wonten menapa semunipun rengu pasuryan paduka sajaipun kathah perkawis ingkang ginebeng wonten salebeting penggalih yayi sebatu sang enteng-enteng datang menggali Paduka Yayi Prabu samun ngantos kawratan ngasto bawat pemerintah negari Ngastina tumunten kababarno mongten menopo dari Paduka ngelompakkan sanggiling puro sepuh Koko Prabu mboten kinten babar pisan ing atasipun kulo meniko nalindro gung binatoro kulo meniko menang nepak mbun-bunani wong sak negari Ngastina kulo meniko dipun sebat nalindro ingkang kuncoro hanjayeng bawono jagat persasa tanpa timbang kula nalindra ingkang sugih bondo bandu sugih bondo tekesi brana pijis sugih bandu kula menika nalindra ingkang abobolo raja nanging jebul derajat pangkat pangwaos ingkang agengipun tanpa timbang menika kula wau mboten sak timbang sak bobot kalian batos kula liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten kula menika kulina ngadepi dhateng para kawula ingkang mayuta-yuta cacahipun kula menika kulina ngadepi para sepuh ingkang sakalakung pinter tinimbang Duryudana nanging manah kula mboten kados ingkang kula raosaken ing atasipun kula menika nalindra jebul lepeh temen gedhoane ing atase kula menika ratu jebul ati kula gampang diobat tabitaken dhateng lelampahan pasumenan ingkang sampun kelampah tuwin kula lampahi mbok menawi dinten anggoro kasih ingkang sampun kepengker wonten madyaning pasumenan ingkang kababar kawursita mboten badhe kanyono-nyono nalika semanten wanci ketiga ngerak angagak-agak
sampun malih tumetes sing Jawa nadyan embun kemawon kados sinumpet dening panguwasaning dewa. Nanging dumadakan tanpa dadah tanpa pernah dumados Jawa terus mawa sindung riwut. Satemahakarya banjir kawontran negari Ngastina. Banjiring negari Ngastina menika kala wau ngantos saged kendhang ngundhangaken dampar keprabuning Ngastina. Kawula Bu, kula kepelajar pados papan pandelikan. Sareng kula tamataken tuwin kula waspadaken kanthi permana jebul toya ingkang minggah wonten ing Datuloyo ingkang wujud toya ingkang bena menika kala wau. Mboten mujudaken satunggiling toya limrah nanging dangu-dangu wujudipun rah abrit bergadak malirah angebaki Datuloyo negari Ngastina. Oh Prabu, miris raos sing manah kula. Dumadahan dereng ngantos kedelarung-delarung anggen kula nandhang pasemenan menika kula wau gregah kula wungu saking nindra. Wiwit dinten menika kula mboten jenak, kula mboten kepenak, kula mboten gadahi raos tentrem. Tansah diwebitung dhateng wayangan impen ingkang kula lampahi menika kula wau Kakang Prabu, jagat dewa patra jagat pangestu kula wilatal. Nyun mampunten Yayi. Semunipun radi kaget raos sing manahipun ing Raka ing Mandura sareng paduka paring dawuh ing mekaten menika kula wau. Nuwun sewu. Sanget boten ngintening atasipun paduka Yayi Prabu menika nalindra. Ingkang kula kinten sampun kandel kekiatan lair lan batosipun. Nanging jebul tasih gampang dipun gegabah dengan wujudipun pasumpenan. Mongko ujaring para sepuh, ujaring para kaki-kaki nyebataken bilih pasumpenan menika namung kembangipun tiang nindra. Tegesipun tiang menika menawi boten nandhang pasumpenan wonten madyaning nindra menika kala wau ateges sampun nanglampahi mati suri utawi pejah sawetawis wekdal. Inggih. Nanging sabab menawa padukun sangat-sangat anggenipun metang dateng impen ingkang paduka lampahi. Tumrap kula mriku namung bebecer dateng wekdal ingkang tanpa gina. Namung bebecer dateng penggalih paduka ingkang boten wonten ututanipun. Lha sak mangke kula aturi anyupekaken dateng kawontenan ingkang paduka lampahi. Langkung prayogi paduka ngasta bawat pemerintah negari menika kanthi tewaju mergi paduka menika nalindra Yayi. Nalindra menika wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendu kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking ratu. Lah yen ratu nuwun sewu namung kerut larut menggalihaken dhateng pasumbenan menika mangke ingkang ngraosaken boten namung panjenengan nanging kawula nayaka sedaya nderek ngraosaken. Awit nalindranipun sampun sisip anggenipun netepi dhateng kewajiban minuntun nalindra maranata sagung para kawula miwah para nayaka. Mlengking saking menika Yayi, sampun ngantos dipun penggalih. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten salebeting manah. Ewadene paduka badhe anggrejah tuwin amitang dhateng impen menika kala wau, menawi paduka nimbali dhateng Raka ing Mandura menika lepat. Liripun lepat kados pundi? Krana kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang naminipun impen. Kula menika mboten nate pitados kaliyan naminipun impen. Ingkang kula pitados namung panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ngaten kemawon. Nggih. Matur sembah nuwun Kakang Prabu. Dawa sami-sami. Namung ora digelo raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Gelo sababipun menapa? Kula katimbalan wonten negari Ngastina menika pengajaping manah wiwit saking budhal saking negari Mandura. Dumugi wonten negari Ngastina, kula menika pinaringan kewajiban. Upaminipun kula kadhawan minggah gunung, medhun jurang tuwin beto gebarang ingkang awrat, menika mujudaken kasetyan kula dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina lan tertentu kula sagahi. Menapa kula dipun dhawuh supados nyingkiraken parang muka ing badhe anggepuk negari Ngastina, tentu kula sagahi. Nanging lha kok iman temen? Iman temen. Kraya-raya saking negari Mandura kula menika angadang-adang gregeting ngosi ing manah kula nyadong timbalanipun paduka Yayi Prabu. Lha kok sareng dumugi wonten negari Ngastina, bala dewa menika Ratu Gung Binatara kok mingjak ngrembug perkara impen? Kula nuwun sewu. Menika kula mboten mathuk, kula mboten rujuk, tuwin kula mboten condong. Amargi wiwit rumiyin ngantos dumugi sak mangke menika kula mboten pitados kaliyan ingkang nami impen. Nuwun sewu nggih. Menawi mekaten panjenengan mboten pitados kaliyan para sepuh. Nuwun sewu paman. Pun ateges kula menika mboten pitados kaliyan para sepuh.
Namung tumrap kula impen menika mujudaken kapercayan. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Tumrap kula ngaten. Oh inggih. Inggih sebab menawi petanganipun para sepuh impen menika wonten maknanipun lan wonten werdinipun. Mbok menawi piyai semanten menika sampun mriksa sedaya ingkang winastan titiyoni gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Nuwun sewu lho, kula menika namung saged mestani ning bab werdine kula mboten mangertos. Ewadene nggir nuwun sewu paman hayu kados pundi wonten mriki menika wonten pandhita ingkang sampun buntas kawruhipun sidik paningalipun cetha paningal lair batosipun petanganipun kula kinten mboten badhe kalepyan mbok inggih paduka andhangu dhateng kakang Premban Durna ingkang langkung pono babakan pasumpenan kula sumanggah kersa maduka anak Prabu Ngestina Bodono wonten dawuh nggir kinten kula-kula mboten badhe ngambari aturipun ingkang putra Ngastina. Bapa Duna sampun midhanget piyambak mrumbing kula aturaken ngersanipun Koko Prabu Baladewa. Ah, gandhak blegujug swalu gembal. Sumaranti, sumaranti, hawela, hawela. Kula sampun ngertos menapa sampun paduka ngendikaken dhateng kang ngono kang mandul anak Prabu Baladewa. Bapa Duna kasinggihan mekaten. Menggah pamanggihipun Bapa Duna kados pundi? Nuwun sewu, Ger. Menawi pamanggihipun ing Bapa ing Suka Lima kula lagi cocok, kula lagi matuk kan memanggipun Adipati Haryo Sengkuni jernyatanipun pas sumpenan menikah tumrapun pun poro pesepuh poro kino sama nyebataken sumpenan menikah wonten tigang perkawis Titiyoni, Gandayani, Puspa Tajem, Utawi, Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dasih lah rak tenan to cocok to kakang, cocok Adipati cocok nah ingatan wonten werdinipun wonten gen, wonten werdinipun werdinipun kados pundi menawi tumrapun yang Bapak yang Suka Lima merdinipun pas sumpenan menika piyambak-piyambak wancinipun piyambak-piyambak wancinipun menapa Titiyoni menika wancinipun tabuh sanga dalu ngantos dumugi tabuh kalih welas dalu menika sanes tiyang nyumpena nanging tiyang menika ketonto ketonto tegesipun upamanipun tiyang menika nggadahi pepinginan nanging dereng saged kelampahan tumunten kabekta anggenipun nglampah nindra tuwin ketonto dipun sebat menapa ingkang dipun pepinginan ini menika tumen dipun sebat naminipun ingkang dipun kersakaken menika tegesipun tiyang ketuntu nganti kegawa nalika turu lah tiyang menika nggadahi pepinginan ingkang dereng kasembadan menika sinebut Titiyoni Gandayani Gandayani kuwi pancen impene menungsa turu Dipati tegese wong sing ora nglakoni impen Gandayani kuwi tegese wis mati suri oh ngono heeh Puspa Tajem kuwi impen ingkang bakal ana nyatane. Padha karo Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Kacitra kuwi wong ketuntu Kasudarsana kuwi impen sing kudu dilakoni. Kadara Dasih kuwi impen ingkang ana maknane. Wancinipun piyambak-piyambak. Gandayani tabuh kalih welas dalu dumugi tabuh kalih dalu dumugi tabuh sekawan utawi gagat bangun raina menika sinebut Puspa Tajem. Nuwun sewu nggih panjenengan nyumpenno wancinipun. Nalika kula wungu saking nindra menika kula sampun kabireng kluruk ing jago ingkang wonten ing brang wetan menika tegesipun sampun gagat bangun rahina menika tegesipun masumenan menika paduka menika Puspa Tajem nggih kasinggihan mekaten oh nek ngoten impen sampean menika badhe wonten maknanipun negari Ngastina menika kedatangan banjir ingkang tanpa sangkan paran ngantos minggah wonten ing Datuloyo banjir kakang Dura werdine piye dek mate banjir kuwi banyu banyu kuwi penguripane wong sak alam donya wong sing urip tanpa banyu mesti ora bakal iso urip ning alam donya mergo banyu kuwi iso dienggo ngombe iso dienggo ados iso dienggo umbah-umbah lan sak piturute iya mula wong urip ning alam padang kuwi mbutuhake banyu sapa sing kekurangan banyu mesti ora bakal iso urip mula banjir ingkang wujud banyu mau mujudake sewijining penguripan ateges negara Ngastina iki bakal dadi negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tata tur raharja ngono kakang heeh mekaten Bapa Duna kasinggihan kasinggihan apa sing ditandur bakal tukul apa sing ditancepake mesti bakal iso ngrembaka wawane iso ngrembuyung gegodhongane banjir wujudipun toya banjir wujudipun toya nuwun sewu Bapa Duna wonten dawuh kula nate dipun dawuh dening Bapa Sagupa nalika kula wonten Midoro Kandhang menawi impen ingkang wonten sambung rapetipun kalian toya menika impen ingkang boten sae ah menika rak rumiyin
Sama menikah sama dipun gantos, toyo menikah saya. Tapi penjenengan mau apa-apa, gesang menikah mboten betahaken toyo. Betahaken. Larang aten. Tegesipun toyo menikah penguripan, penguripan menikah apa? Ih, matur sembah duun. Sami-sami. Namung elokipun. Elokipun ngatas pun tiga. Toyo kalau mau kalau waspadaken dados rah. Sirah. Sanes. Rah utawi getih. Toyo mau banyu mau dadi getih Kakang Durna getih ge kuwi apik teh kuwi pinunjul heeh tur nuwun sewu Dek Pate getih menika nak werne abang to nggih abang niku werna sing nyermomeng nggih werna sing cetha dhewe kula aturi nyawang saking katebian werna abang werna putih werna ireng werna ijo werna jambon werna ungu dadu lan sak piturute sing cetha dhewe disawang liwat mata kuwi mung werna abang. Oh ngoten Kakang Durna nggih dados werna abang menika mujudaken negari Ngastina ketaman banjir getih menika Ngastina menika badhe ketinggal nyermomong. Oh nyermomong nyermomong tegesipun Ngastina menika badhe kuncara Hanjayeng Bawana dumugi wonten pundi papan negara Ngastina menika saged dipun sawang wonten pundi kemawon. Ngoten Kakang Durna menika panggerbaning manah kula Bawa Durna wonten dawuh dampar kendang dampar papan pelenggan kula kendang kapra cundang kuntal kaprapal kabekto bantering banjir dampar menika pelengganing ratu tegesipun paduka anak prabu menika saged njajah wonten mudi papan jernyatanipun Nalindra menika duwe kewajiban inggih menika njajah negara bedah negara mboyong putri tegesipun dampar menika badhe keli dening bantering banjir ingkang wujud trah menika kala wau tegesipun paduka menika badhe nglenggahi dampar wonten pundi-pundi papan negari pundi-pundi saged panjenengan bedah dipun tatosaken setunggal kaliyan negari Ngastina ateges Ngastina menika saya amba saya amba saya amba saya jembar jajane saya jembar panguasane ratu Ngastina mboten bubutna inggih ger matur sembah nuwun tanpa pepindhan nuwun sewu yai. Miturut pangraosipun ing Mbok Raka ing Mandura menawi dipun ngendikaken ing Mbok ping saka lima menika kula nuwun sewu kok ora dibenten kaliyan manggih kula pamanggihipun Koko Prabu Mandura kados pundi pasumenaning kepanjenengan lampahi menika nuwun sewu lerekipun boten sae mergi banjir menika nuwun sewu menika ugi boten sae menawi etanganipun piyai sepuh langkung-langkung banjiring toya menika kala wau wujud rah menika ategesipun menawi negari Ngastina menika badhe wonten kathah pepati luwih kathah kurban ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Bawa Durna kados pundi? Pamanggihipun tiyang menika benten-benten. Menawi anak Prabu Baladewa manggih bilih abrit menika mujudaken satunggiling pepati utawi kurban kula semanggaaken. Nanging tumrap kula abang menika sae nggih. Nuwun sewu Bawa Durna. Menika mboten mujudaken abang ning rah utawi getih. Getih menika wernanipun menapa? Abang. Lah iki sampun wong jeneng getih kok ora ana getih kok biru. Cumi-cumi apa? Iya. Ning pangraos kula kok mboten ngaten. Panjenengan gadahi pemanggih piyambak, kula gadahi pemanggih piyambak. Namung kanton mangke dipun titani kemawon. Pemanggihipun Durna, kan pemanggihipun anak Prabu Baladewa menika leres ing teng pundi? Menapa negari Ngastina menika mangke badhe kedatengan parang muka ing sak mangke badhe ambedah negari Ngastina. Duwen damel kurban wonten negari Ngastina. Menapa Ngastina menika mangke badhe Hanjayeng Bawana, badhe kondang kaloka amargi pambatang kula erah menika wujudaken werni abang ingkang badhe nyermomong negari Ngastina. Kondang dumugi mudi papan, Ger. Dipun nitani kemawon. Mangga dipun sekseni dening Adipati Harya Sengkuni. Nggih, Kakang Durna nek konten kula nderek ming kantun Seni bener anak Prabu Mandura napa bener Kakang Durna? Ah, oh, mesti bener kula. Kula niku ora tau meleset. Ora tau meleset. Aja kok patang angka roh ngangkae ra meleset kula. Nuwun sewu kok mesti kaya ngono lho sampeyan iku mbok ya dilereni. Ora iso, ora iso. Pokoke tak tekati pokoke. Ben kendaraanku entek ya ben. Ora ngawur ta ora. Senengane wonge ora ana kok wani iki di streaming lho Kakang Durna. Sing penting iso tuku neh. Ayo. Wong iki sing penting leleng. Nggih, nggih. Titani mawon ya, titani mawon. Sidhem jroning pasewakan Patyogong tanpa sabawa. Ah.
Drombek Marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya ong. Kurdo-kuro reka kiri-kiri pronanggono magawiyo gelar ong ong didemadani masyawakan nalika suwanto samu midhangetaken mangganipun Begawan Durna Winata Mandura Pandhita ingkang wicaksana wasistu Nalindra ingkang wicaksana ndadosaken dinengkem madyaning pasewakan negari Ngastina nadyan uta Ngastina Prabu Duryudana datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta lenggahi kanyo pinangka wardu kancur jarwa ganten wardu jarwa kaca minangka durung abang idul durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkep ing mriya sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora numan Anumatan wukur angkeng gajah medun suku wandilan nipun wonten satu jamin amur suku yang nyewantun miyak setinggil natuloto minggah madaning datuloyo agaryo cingak kang samuyo mulat mangrom braing poro kawiloi konco piyak piyak ono dayo minggir dalut dalan dalut dalan dalut dalan minggir minggir Thank you.
Sinomati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kamra kanggeng awit dedenceng dencengan oh jagat dewa batara oh rabu wonten dawuh dereng antos paripun anggen kula nampi timbalan paduka mriku mboten pangling wonten satunggiling caraka ingkang abiyantara merawa mriku tasih sumitranipun paduka Kanjeng Prabu Yayi nadyan ingkang raka nembe sepisan mriku ngawuningani dhateng punggawa ingkang sowan ngabiyantara ngarsa paduka Yayi Prabu tumunten katimbalana menapa wigatosipun menawi sekintenipun wigatosipun mriku kala wau sae paduka kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung badhe mbebutek banyu bening kawontenan negari Ngastina. Paduka sampun tumut-tumut pangapasrahna dhateng Raka ing Mandura. Kasinggihan sabda pangandika Paduka Kanjeng Prabu. Mugi keparenga pinarak ingkang langkung sekeca kula badhe andangu dhateng lari utawi caraka ing nembe sowan menika. Kula sumanggahaken Yai. Kisana aja kinten ingsun tumambuh yekti sawek sepisan iki ingsun wanuh. Sira kuwi sapa? Lan wigatine apa dene sowan ana negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan. Nun amit pasang Kalimantan pina-pina ing lodone dumawaing tawang tuwang. Sinuwun. Awon tan para warni menawi paduka miji dhateng ingkang abdi kula menika nayaka. Kula menika nayakaning Nalindra. Yen pancen kowe nayakaning Nalindra, Nalindra sapa? Lan ngendi negarane saha kowe kuwi sapa? Kula menika abdinipun Sang Prabu Bandung Naga Sewu. Mapan wonten ing negari Bantarangin wonten ingkang sudi mestani dhateng kula kula menika Senopati Naga Bantala Senopati Naga Bantala nun kasinggihan mekaten wigatine apa Senopati Naga Bantala kula nuwun sewu menapa kula menika sampun suman ngersanipun sinuhun Prabu Duryudana ora ana loro jagat iki ingkang modha kalan panjenengan ingsun ya ingsun iki Nalindra Ngastina Prabu Duryudana menawi ngaten mboten klentu anggen kula kekalangan malaya ngideri jagat persasat sampun tepung gelang jagat menika kula upaya wonten pun ditunungipun negari Ngastina sakmangke sampun pinanggih kan paduka Prabu Duryudana namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngeso paduka Gusti kula ingkang sinuwun Naga Bantala dak tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan ingkang salajengipun sinuwun wale-wale menapa sowan kula diutus dening Ratu Gusti kula Prabu Bandung Naga Sewu ingkang wigatosipun ngaturaken awala kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina wontene sulawesipun awala kula piyambak mboten mangertos menawi wonten suwek ing Deluang sak mangke jonggo kula ingkang kinarya lintu jernyatanipun kula mboten wantun ngawuningani isining nawala ingkang kula kunjukaken ngersa paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Ngastina Bandung Naga Sewu Ratu Gusti mutusan kelawan sira Naga Bantala atur nawala lan panjenengan ingsun iki mekaten kasinggihan diwaji mula kagi aturna Naga Bantala kagi atresang kapirango rinanggul kinembet kampit dosang reknaning bawana ing bong mesti nampi nawala dening Sang Nata ing Ngastina Prabu Duryudana sinurasa urut sewiji-wiji tatana ingkang jijir
nalika semanten isining Nawala bini Sanata Prabu Bandung Naga Sewu nebukne diambedah negari Ngastina Bondo Ratu Mboyong Putri saknalika abrit bergantak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana Nawala den buang getem-getem kaya arsan jangka jangka wong kang tanpa dosa Gatuh Bathara Naga Bandara wonten timbalan ing adau isining Nawala yen Ratu Gustimu Prabu Bandung Naga Sewu bakal bedah negara Ngastina nelokake nalindra Ngastina Prabu Duryudana cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge Prabu Bandung Naga Sewu ratu cilik aku ratu gede jagat iki tanpa timbang ora ana ratu sing padha karo Duryudana kok delangap-delangap ucape jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kowe Prabu lah jagat Dewa Bathara semaning jajalan rajukur taring bawana iblis lanat Naga Bandara wonten dawuh sinuwun paduka sinten yen kowe durung tatepa ngaraku tepung kinata mandura Prabu Baladewa waning pinta wasi jaladara anom kakarasana iki kadange werda nalindra Ngastina Prabu Baladewa nyerweteh ratu Gustimu bakal mbedah negara Ngastina sumuk nyawane kowe baliya matur karo ratu Gustimu diajangi jembar karo nata mandura Prabu Baladewa balat Jagat Dewa Bathara upami paduka mboten daya-daya mangsuli dhateng caraka Naga Bandara sampun kula jangkah kula tugel gulune teng datul ya negara Ngastina lah mboten nyono yayi mboten nyono bilih ingkang sekawit negari Ngastina menika tentrem nyatanipun wonten satunggiling nayaka nayakaning Prabu Bandung Naga Sewu ingkang badhe wantun ambedah negari Ngastina yayi kula aturi lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang samangke badhe nyingkiraken nalindra saking bantarangin Prabu Bandung Naga Sewu aduh lho ora ana apa-apa kok ngerti-ngerti enten sing ajeng gepuk negara Ngastina lha dal Kakang Durna pripun inggih Dek Pati kula dhewe ya gumun kula njaluk tanggung jawab sampeyan. Mangke riyen to, tanggung jawab napa? Sampeyan batang impen wau jare Ngastina bakal gemah ripah loh jinawi. Niki kok malah ketekan parang muka. Loh. Meniku wonten tembungan lara dhisik kepenak sak teruse. Oh ngoten nggih. Dadi niki mbok menapa sinten mau jenenge? Naga Bandara. Naga Bandara menika dados pacoban tumrap negane Ngastina. Nek Ngastina iso nyenake Prabu Bandung Naga Sewu lan Naga Prabu lan sampe wadya balane, kula kinten negara Ngastina menika bab digemari palo jinawi pun mboten sakeken omong sing tanpa guna. Inggih, Ger. Sampeyan iku pendhita ora ana nyatane kok omongane buantre ra jamak-jamak. Saniki mang buktike, bener pundi batangane Baladewa karo Durna? Anu, bener sampeyan kok, Ger. Pun sampean kendel. Nggih, nggih, nggih. Kon batang impen ra iso omongane kaya bedet sampun mbok pategalan. Nggih kadang kala manungsa niku sok salah sok bener kok, Ger. Niki pas luput. Ketoke nek sampean kok luput terus. Mulane kok sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane, sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane. Dewa Prabu kados pundi? Yayi, lenggah ingkang sekeca. Kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kula aturi ngetapaken sangganing para sata Kurawa Baladewa ingkang dipun dokok wonten ing ajeng. Kula ingkang sagami naga dados senopati mangrurah Prabu Bandung Naga Sewu. Bareng paduka lenggah prayogi kula nyuwun pamit, Yayi. Thank you.
mboten kinten babar pisan. Bilih badhe dumados pecah perang ageng antawisipun negaring Bantarangin bawa negaring Astina. Kula piyambak ugi mboten nyana. Lah kok wonten satunggiling nalindra ingkang wantun bedah negaring Astina. Menapa mboten ngertos kondhangipun negaring Astina menika dipun lenggahi dening Kurawa ingkang bebasan pilih tanding boboting yuda. Lah kok wantun badhe ambedah negaring Astina menika sampun nyusumuk nyawanipun. Nggih. Nuwun sewu nggih. Lajeng parang paduka sampun ngantos sami miris, aja nganti padha wedi. Ngestina dikukui. Ninggih ngestaken dawuh soto kula dipun ketapaken. Mang pilih senopati, senopati sing gamben-gamben sing panjen pilih tanding boboting yuda. Nuringgi ngestaken dawuh paduka Baduna. Wonten dawuh nggih. Supados negari mereka mujudaken negari ingkang gemah ripah lo jinawi napa sing ditandur iso thukul napa sing ditancepake iso ngrebuyung gegodhongane iso mbiyet wae. Kaya pangandika panjenengan. Kula jaluk sampeyan yo nyingkirke barang muka sing pengawak Raden Naga Bantala lan Ratu Gustine Bandung Naga Sewu. Oh nggih ngestaken dawuh. Disingkir kesek supaya mengko negara iso nyermomong. Nek negara iso nyermomong, negara bakal kuncara jumbuh karo pambatange impen sampeyan. Menghina kowe ya. Ngina kowe. Ah, oh, sing jeneng manusa kuwi kedunungan ngina lak salah apes lali lan mati kok dipate. Mbok menawa paningalu iki mau lagi ora cetha. Dadi aja tok anggap Durna kuwi saben-saben bener terus. Durna kuwi saben dijaluk itu lo mesti bener terus kuwi ya ora. Kala masane ya luput barang kuwi ya wis anggone menungsa, salah barang kuwi ya anggone menungsa. Mula aja banget-banget lekmu dadi wong bener terus. Sak bener-benere wong mesti ana salahe, sak salah-salahe. Wong sak kleru-klerune wong mesti ana sing benere. Kuwi etungane sing gawe urip, dudu etungane menungsa. Ngono ya Kakang. Heeh, dadi aja banget-banget lingino karo aku. Aku luput ya ora apa-apa. Luput ya ora apa-apa ya tak akoni nek pancen pambatangku mau ora patiya bener. Lah iya. Mong sampean kok le yakin banget ngoten lho. Ing ngatasé pambatange wis ora bener kok le yakin iso bener pambatang sampean iku kula niku gumun karo sampean. Lho, napa sing kula waspadake niku ya nyatane kaya ngoten kok. Nggih, nggih pun sampean ngakoni salah, luput, kleru. Nggih. Nek sampean ngakoni salah, luput, kleru sakniki kudu melu nyambut gawe nyingkirke Prabu Bandung Naga Sewu. Nggih. Kula singkirke, ampun semelang. Naming Prabu Bantung Naga Sewu sepinten kekuatane nek pancen ora ana sing ngasorake mengko Begawan Durna sing maju ning babaratan. Oh nggih, kula sekseni omongan sampean. Mang sekseni dhek mate. Paman Arya, wonten timbalan. Bubarno kang padha sepo jenenge Sunarso kundur ngedhatun. Nok-non paramadal pasilan. Yen tambeng pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Arya Sengkuni. Nuning kinggir ngestaken dawuh. Purna gatining paranggilan. Sanata asu kundur ngedhatun jlok saking dampar ngira nampit gambaran gading kadhetaken sanggyaning perumban cedhi manggung ketanggung Joko Palorohoro ing ngesam ngambil upacaraning ing kemrabon gawe tinggal saking mandra tindak nyosri Naranata ning sang Sinarata wau biar busan
Nugroho sesumbar Lindo bumi konjeng kumalu dukundur getuk Ong lumembak penyukang kumambang Ong Noko Bantolo wonten dawuh sinuwun ndak enteni ana ing japaning rangkah negara ing Ngastina persasat kaya ngenteni Sileming Palwa gabusku mambang ing Silakresna piye nggonmu ndak utus supaya kowe matur ngersaning Sinun Prabu Duryudana ngaturake nawala ing ndak aturake marang Ratu Ngastina mugi dadosna ing kawuningan nawala sampun kula unjuk kersanipun Sinun Prabu Duryudana lan nawala sampun dipun waos satemah damel dukanipun alindring Ngastina tumunten kadangipun merdana alindring Ngastina inggih menika alindring Mandura ugi cawe-cawe berkawis menika aja kok mung titah swantah ingkang bakal betengi marang Ratu Ngastina nadyan dewa mudhun wae ora bakal kendu nggone Prabu Bandung Naga Sewu bakal bedah negara Ngastina lajeng para paduka Gusti kula ingkang sinuwun mara ketapake para wadya bala yen pancen wong Ngastina ngukuhi negara ora kersa ngaturake negara marang Prabu Bandung Naga Sewu tanggap jojo kantoran bau mesti bakal tak lakoni menawi tulung mekaten sinuwun monggo kula dereaken Naga Pratala wonten timbalan ambing-ambing ana lakune Naga Bantala kadangmu ngadepi para sata Kurawa nuriye ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik Naga Bantala lan Naga Pratala Kinaro wangsit pindo kumbang pindo kumbang angat caping nawang susah angin ngendikone ong ong miang kali ngangkung baksimi berulu ngungkul di langit ong penembahan guntur geni ana dawuhmu apa sinuwun Prabu Bantung Naga Sewu cetha yen to Prabu Duryudana ngukuhi negara Ngastina ora gelem menehake negara marang panguasaning Prabu Bantung Naga Sewu monggo apa ingkang dak tindakake iki jumbuh kawan ngendikaning para dewa yen to saya kuncara lenggahing Prabu Bantung Naga Sewu minangka dadi narendra ning jagat yen to aku bisa lenggah dampar negara Ngastina sarta ngelingake marang pawatekaning para Kurawa luwe-luwe Prabu Duryudana ingkang duweni watak angkara budi candala monggo watak ing Prabu Duryudana sakurawane kuwi ora bakal ilang kelawan ora bareng karo ingkang sinandangan tegese Kurawa lan Prabu Duryudana kudu tumpes kudu sirna saka lumahing bumi kurping langit iki perembahan sinuwun yen no mancen kaya ngono kang dadi kersaning sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu aku begawan guntur geni mung sendika ndederek yen ana kale men ditandangi karo Naga Pratala lan Naga Bantala ewadene eneng akale tak pasrahke marang penembahan guntur geni ayo bebarengan karo aku sinuwun nyaketi negara Ngastina ayo tak derekake perban Yeah.
dinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo Ronanggono magawiyo gelar ira wangwang Bung Iki sopo ngaglah ono ing tengahing gedalan ngadeg kaya ndo mentang kaya gendiwa tepungake wae punggawa negoring bantarangin abdi ningkang sinuhun Prabu Bandung Naga Sewu aku Naga Pratala lho Naga Pratala iya dasar Puranyata ana menungsa ing ngaran Naga Bantala kuwi kadangku padha-padha nayaka negaring Bantarangin iki sapa kadang nata ing Ngastina aku Raden Surtayu Raden Surtayu ya ayo endi wong Ngastina luwih-luwih Prabu Duryudana bakal nak bondo tangane tak krincung sikile tak leboke pakunjaran negara Ngastina bakal dilenggahi dening sinuhun Prabu Bandung Naga Sewu wah lah dalah kemewat kaya ngregem jimat keparat kaya wani dilat persiapan sembaran pundak ing kiwa tengen Surtayu klakon ngukup negara Ngastina ing kene marganing patimu kowe Surtayu Dening Surtayu Dradana cocok dadak tombakmu saka plastik. Wait!
Nogo Pandowo sapa Raden Kartomarmo kadangmu Nogo Pratala ngobrak-abrik ayo ora gelem menehke negara Ngastina kelakon banjir getih negara Ngastina wah mati dereng aku mati we iya bocah bace diamuk wong lolo kebalat coba Nogo Pandowo Nogo Pandowo wis apa Raden Halyo Dulma Gati kadang noto pengilan pati negolong Ngastina ayo ratu Gusti mutukan kene ora nyembah dramane Nogo Pandowo kalakon ana ratu tak tugel silae cangkeme sing apik lawaton ngucap Ratu Gusti ku antuk tugel cilamu tugelen cikek cilai Dulma Gati ayo kaya apa aku sing tekaning pati semplok cacamu we model we juar ayo Matno Sastra jendramu watos tenan iki we juar gowo kaman oke udus kowe iki pengiran pati kok gamane sepele iki tau tadi tak nggo nyolong goli ping papat lakonangan model ya dan gak popo geladi pramuka tiba no model we ola popo ayo mohon perhatian kowe iki kampak kok dinggo halo-halo batu mo bati iki batu roe mungsuh Nogo Pratala lho sing suwane Ngastina mau Nogo Pandowo jebul boten ijen Nogo Pandowo ning kancane kathah Nogo Pratala nggih wonten piyayine alit ning Digdaya man kula anten boten dirasake kula semanggaken kawon kula man wah mati kula man Kartomarmo nggih kalah kawon mungsuh wong sabrang mungsuhmu dudu Pandowo lho ning wong sabrang inggih ning nyatane kalah terus aku tak takon karo kowe Kurawa iki le arep menang mungsuh sapa coba mungsuh Pandowo kalah mungsuh anak-anak Pandowo kalah mungsuh ponokawan kalah iki mungsuh pendatang baru di kancah pekeliran
jenenge Naga Bantala kok kalah, nyatane kalah ya kalah. Sampeyan aja ngicipi tangane Naga Bantala mang maju ora cerewet bae. Wong kalah kok dipaidu sengit kula marahi lara teng ati. Satama nggih, Mas. Anak pendhita kondang kok kalah karo wong manca negara, nyatane kalah. Nek cara aku isin, kula kok biasa. Kalah ya kalah kok dadak. Isin barang niku sing isin nggih napa kula tak takon. Macem-macem. Durma gati wis maju pun, Man. Mung suwe Naga Bantala. Oh. Kula tanya jajane diek. Niku kedhepe mboten. Kula tanya pindhane bles. Udan. Mboten. Kenging jajane blek ngono niku obah wae ora, nganti kula ancang-ancang ya gak apa-apa. Kula nggawa gaman, Man. Weh, sangu gaman, sangu. Apa? Pengot. Kula tutuke gak apa-apa. Gelati pramuka. Kowe iki kadang nata kok nganggo gelati pramuka. Nun sewu saben temu akliwon kula kutuki lho, Man. Heeh. Ning gak temomo. Ngagem bendho gak temomo, kula diantel rai kula bles. Oh. Candhak sila kula templeke nggon dengkul ngene iki diantemi blung blung blung. Kula wis cambat-cambat, Man. Kula cuma gak ken. Kali dhewe tangane gedene lah jamak-jamak, Man. Tangane nggih. Tangane Naga Bantala duduk klambine abang. Sapa sing kira-kira wani anu apa jenenge wangi Naga Bantala omong kok aku sing wangi karo kowe. Yakin? Tenan. Sampeyan wani? Wani. Sampeyan nek wani ora dilakokke dadi wayang bosok teng kotak. Sapa to niki wonge? Oh ya wis. Gini lah wani kok sampean iku aneh-aneh lah. Pun mbakin Man. Ya, kalah. Kawon. Ora maju meneh nggawa apa ta apa. Mboten Man mbangani lolo awake mbok ya wis. Nek ngestina dipek utawa dikukup Naga Bantala. Angge ben lah masalah. Lah dimitekno nek kula kalah jeneng napa? Nek kula menang kula lakitang cicit ico balas iso kono nglacakke lolohe lah masalah gelut niku pengajeng-ajenge menang. Nek kono diantem gak nglacakke lolo babal blas. Soloh nyawa iwak kecemplung wuwu sulung mlebu geni. Mesti modal. Ayo. Ibaraté kaya dene cecak nguntal bis kota. Cagak-cagak. Wuta ngitung lintang, wuta ngitung lintang nang kelakone cepak wulunge. Sapa sing arep maju? Kurawa kok wis kaya wis entek gusis. Kartomarmo, Surtayu, Swatama sing do seneng perang-perang kok nganti do entek. Sapa iki sing arep maju? Sapa kok ngabani mobil? Kuku-kuku kula, Man. Citraksi. Nggih. Arep maju po. Wah, hujan. Kowe iki ngapa ya? Gak dadi awakmu tok pernis barang ki men ngopo? Men kilap, Man. Oh iya. Soale arep maju perang. Oh iya. Mung suwe sapa? Mung suwe Naga Bantala. No Naga Bantala ora pancen terkenal. Heeh. Kuku kula sing ajeng nyang-nyangan. Nyang-nyangan ngopo? Nyang-nyangking sirahe Naga Bantala. Wani apa kowe? Sing tak wedeni apane? Amo sura merata jajaya mata imbang yen padha-padha. No Naga Bantala, kowe ora gelem mundur saka negara Ngastina kelakon candhak siramu tak tuk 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 tugel tuk tugel gulumu baleni kelakon candhak kelakon tuk tuk Tugel Gulumu baleni mbangane kok aku isin kok ana canda tuk tugel. Nah anyar ning tugel kok tak kampleng lho ana wong mangan kowe ngerti ora kok anyar ning tugel neneng ora iman-iman ya wis men ikhlas lahir batin do ngerti lho wah ajane dewan
takon karo aku abdining Prabu Bandung Naga Sewu aku Naga Pratala Naga Pratala aku golek isi sing jeneng Naga Bantala kuwi kadangku kuwi padha-padha abdi negara ing Bantarangin aku ora sudi mungsu kowe ra imbang kok kaya ngono aku kaya ngene padha karo cecakmu anu cecak mungsu boyo aku cecake kowe boyone lho lah kowe kalah no eh kwalik aku boyone kowe cecake timun mungsu duren aku timune aku durene sirmu ketemu sapa naga Bantala naga Bantala ning kono kowe rasa mungsuku aku mungsu naga Bantala ba iki sapa iki naga Bantala waduh lha kok gede kowe terus nang ngono sekecake aku tak mungsu kae bae golek mungsu kok golek sing cilik bareng kene mungsuhe gede kok lho kok rene kuwalik kowe kene oh iya ayo kowe po aku sing tekaning pati iki Raden Haryo Citraksi kadang noto Prabu Duryudana Naga Pratala ono marang ora mundur saka negara Ngastina kon tak cangking siramu wis mantep kowe puni lho wis wis kira-kira menang lu ngerti nek kowe muni ngono kuwi nek pancen kowe iso ngalahke Naga Pratala sakarepmu nek kowe ora iso ngalahke Naga Pratala isin dirungokke piyai sewene sumbare wis petak aci-aciok aci-aciok piye maksude piye aci-aciok kok kowe basa apa petak aci-aciok iki basa apa mbok saiki iki nganggo basa sing iso dipahami karo masyarakat sesumbare petak aci-aciok cio apa cio gambar manuk apa kuwi ciu sumbarmu kaya ngedapi-dapi monggo piyai semene iki padha ngerti kabeh nek kowe mungsuh aku mesti do medhek menang aku nek nganti menang kowe kowe iso ngajar aku penonton semene iki bubar kabeh bali kabeh mosok heeh terus mula tinimbangane kowe menang ning penontone bubar luwung kowe kalah penontone ajek ngono ya heeh nek aku menang mesti do ora percaya do mangkel karo aku tur mesti luwe-luwe do ngoneke dalange pekok lah iya Citraksi kok menang ki cara ngendi ha ta terus do lunga do mangkel atine luwe-luwe saya kasar meneh ora dundang mayang meneh tak cilaka ha iya kok aku karo kowe ning kontak apa jenenge dadi wayang ora kanggo kriket tikus betul lah terus yen kowe ngaku bener nek ngono aku apike rasa perang aku tak mundur ning tetep wayang Ngrembaka heeh ya wis penake ya Naga Pratala yo kowe saiki aku dadi sedulur yo Salim yo sesuk malam Kamis lunga ora neng nggon aku bancaan aku elektronan oh yo apa-apa nyanyine jos tak opo tak goleke sing dhewe oh iya iya mangkat yo iya wis rasa perang ndak malah dadi mungsuh kowe karaku dadi sedulur sing apik-apik iya sakarepmu Raden Citraksi wis penake ning kene Naga Pratala piye Cit pun dadi sedulur man Kose. Sing dadi sedulurmu sapa? Naga Pratala. Lho. Kaiki wajib tok pateni mergo arep bedah negara Ngastina. Nek cara kula dikeke mawon, mergo saniki usum bedah rumah. Oh. Mbok menawa negara Ngastina dididadani. Nek cara nggon wayang bedah ki tegese Ngastina dibedah, ratune dibondo. Terus kowe karo aku minggat saka kene. Ngene man, perkara kuwi monggo. Ning aku diwenehi ngerti karo si Naga Pratala. Nenek Citraksi menang perang karo Naga Pratala niku siji mbubarke penonton, angka loro luwe-luwe dalange mesti dianggep edan. Mergo Citraksi kok menang. Gedhe-gedhene nenek nganti sing nanggap kagol sok taun ngarep ora ditanggap meneh.
kula karo sampean dadi wayang bosok ning jero kotak ora ditokke krikiti tikus. Sampean gelem ana pate kok di mor tikus. Terus mbangane kula menang ning ra ana wayang. Aulung kula kalah ning kabudayan wayang tetep ngrembaka sak indenging Nuswantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kana lunga kana. Lunga, aku ki buyer weruh raimu ya. Kowe iki kadang nontone goblokmu lho. Lho bener mboten? Bener mboten? Sesampeyan niku wong tuwa iso mikir ora? Mbangane kula menang ning kula karo sampean ora bakal dilakoke meneh, mergo dianggep dalange petok. Citraksi kok menang niku cara pundi napa wonten? Sampeyan weruh Citraksi menang perang, sampeyan tau weruh? Le wayang sapa? Tanggapane pira? Teng pundi kula tak takon. Gak ono, Man. Mula mbembangane kula niku mengke dadi wayang sing ora tau kanggo teng jero kotak, luwung sakniki mundur ning sing penting tetep eksis. Paham? Ya, ya. Mundur. Wis minggat to. Wis ngundak vertigo ku kumat ge wis. Aku gagas wong kok gobloke kaya ngono lho. Kok isa-isane nglakoni diapusi. Mama malah Naga Pratala pun dadi sedulur kali kula. Sesuk malam Kamis niku ajeng teng omah kula. Ngapa, Nyok? Nyok. Lah ya Naga Pratala ning omahmu ki ngapa? Ku kula undangi, ku kula nanggap elektrik, Man. Apa? Elektrik. Elektrik. Sing nganggo piano dhewe niku lho. Oh, elektron. Lah kene iku sampean teko nggih? Ya. Tenan lho. Heeh. Wong kok seneng ae ora. Dur, nun. Maju ora le. Nggih. Mboten ketang klungsu-klungsu nek udu kula tak maju man. Ya, maju le. Ora ketang saubengan rong ubengan. Mungsuhmu sapa sakaremu milya Naga Pratala yana Naga Bantala yana. Nggih, mang seminggir. Oh, kula tandangane man. Mau mung sure cilik-cilik kok saiki sing maju sing gedhe. Soi. Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Naga Sewu. Wah, bojone Roro Jonggrang. Bandung Naga Sewu. Wah, Bandung Naga Sewu. Wah, lah piyaine yo gagah pideksa gudhek wok simbar jojo. Ayo urungno nggone bakal mikut negara ing Ngastina, bedah negara Ngastina. Ora bakal lego yen turun bondo kang aran Duryudana. Wah, langkaana Dursasana. Wah, mudhar ning kene. Ota! Weh. Iya. Kang kinarawang set pindho kumbang
pindo kumbang ngangat caping tawang susuh angin ngending gone miang kali hinggang kumpek simi berulu ingung kuli langit. Walu gembor monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas selas dadi wana. Iki sapa iki? Wong nganggo kabrahmanan teko kowe ngadeg ngarepe Begawan Durna. Ditepungake wae aku nuju Bantarangin. Pujangganing Prabu Bandung Naga Sewu aku Begawan Guntur Geni. Wah, atalah. Ki pancen pripun Kakang Durna? Jebul wis budhal sawadya balane klebu pujanggane negara ing Bantarangin pun tekan negara Ngastina. Mula kula suwun sing ati-ati ya Kakang Durna niki tatoane negara. Guntur Geni ana paran Begawan Durna. Saru dirulu yen kowe karo aku padha adu atus sing balung muleting kulit. Kowe pandhita, aku pandhita. Ayo nek pancen kowe iso lan pinter ngungkuli panguwasane Begawan Durna, aku ngakoni kenggulamu. Ora sandadak kakean gunem kang tanpa guna ayo. Kowe areng ngejak apa Begawan Durna? Cangkirimaning Begawan Durna bakal tak batang yen kepengko aja minggok yen bener aja minger. Mula saiki wangsulana ing winastan sandanganing raga kuwi apa? Ing winastan sandanganing jiwa kuwi apa? Mudhar kowe. Kowe pendhita saka Sabrang, kowe ora bakal ngerti ngelmu marang ngelmune wong Jawa. Sandanganing raga kuwi apa? Sandanganing jiwa kuwi apa? Mati kowe ora iso jawab. Mati kowe ora iso jawab. Tilangi Dek Pati. Nggih, penampun kuatir. Mula tak batangi yen peneraja minger, yen kepengko aja minggok. Batangane apa? Sandanganing raga iku dudu Brana Picis Busana Wastra Bludru Sinesutya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga. Jalaran kabeh mau kena kinarya urip ana ing bebrayan gedhe lan urip ana ing Madyapada bener apa ora? Siji iki pancen bener, nanging sandanganing jiwa kowe sing ora ngerti. Ayo Kakek, wangsulana sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa iku cipta rasa budi karsa lan karya. Cipta iku kang anompa samubarang, rasa iku kang nimbang samubarang. Budi kang angremake samubarang, karsa kang nindakake samubarang. Yaiku kang nindakake sandanganing jiwa, bener apa ora? Pripun Kakang? Bener e Dipati. Liyane, liyane. Sing luwih anger, sing luwih angel mang takoni. Nek iki kowe iso jawab, aku ngaku teluk karo kowe. Kang ditinggal marake sugih sedulur, kang dibuang marake urip tentrem kuwi apa? Kang ditinggal marake sugih sedulur iku watak anggep-anggepan. Sebab watak anggep-anggepan iku hamba bar watakku malungkung sombong umuk sesungaran. Seneng ndak gunaning jalma tansah rumangsa pinter lan ngiwak-iwakake. Lan sabarang tindak tanduk rumangsa bener. Lah ya watak kaya mengkono mau akeh kang wong ora seneng ngawruhi wekasan didoi dening sanak sedulur mitra kawruh lan liya-liyane Begawan Durna. Ya, ya, sabanjure kang dibuang marake uripe tentrem iku watak tansah mikolehake awake dhewe sebab ya mikolehake diri pribadiku mahanani tansah marakake menungso tansah samar-samar was-was sumelang durga ngongso-ngongso yen perlu wani nempuh tindak kang ala kang gawe kapitunaning liyan pamriye dimen entuk swarganing raga lali yen to Gusti iku maha adil lan maha murah. Mula wong kang gelem resudi sudaning gawa lan mersu pinepsu ing tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun karya naktias sing sesama ya menungsa kaya mengkono mau kang wiwit manggih katentremaning urip ya ing kono durung ing katentremaning langgeng. Pripun Kakang Durna? Wela dalah pancen pendhita pinter tenan iki karepe wis tuwek kaya ngene lha kok pinter mangsuli karo apa kang dadi ucape Begawan Durna? Ayo Begawan Guntur Geni aja mung aku tok. Nanging to dinen kekuwataning Begawan Durna. Yen pancen kowe kepengin ngerti cangkrimaku sing tak gegem iki apa? Kowe sing tak gegem jenenge Asta Cempala. Asta tegese tangan, Cempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu ngene tiba. Iki merganing patimu. Ayo! Thank you.
kula niku wis percaya nek sampeyan niku pendhita monyor-monyor tenan. Sedaya cangkriman sampeyan tatas kabeh karo begawan Guntur Geni. Lah ing atase pendhita pengpengan kok ming ditungi tangan kok sampeyan kalah. Mboten ngerti nek begawan Guntur Geni ajeng mentolo kali kula. Niki napa Kakang Durna? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibani nendi? Sakarepmu. Ade yang sama niku ngapa ya Dewante? Kula niku gumun. Sama niku pendhita monyor-monyor kok ming ditungi tangan ngenten niki kok sampean kalah niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibani nendi? Sakarepmu. Nganggre bareng pisan kasti tenan. Sampean niku pendhita pengpengan kok isane kok iso kalah kaya ngono ming ditungi tangan niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane sakarepmu. Ayo ayo tastes tastes ora. Oh ming arep ngantem kok dadak alasan Asta Cembala. Iki apa Dik Pate? Cokor kirek. Hus. Oh ngarani ora. Wah pripun Dik Pate? Weh pancen Bandung Naga Sewu mboten iso digawe becik. Terus niki kula ngasih sampean kudu pripun? Matur anak Prabu Duryudana nggir ketiwasan nggir. Tatanan panut semaring jajaranan orang ilo haru kahananmu diapure hoyong noar lunggu dampar ke Prabu Negoro Ngastino Bandung Naga Sewu sembalan ku andaning Duryudana kokupen dampar kencono wah kelakon panjang kamu wah wah Tohe Duryudana wong kang angkara murka budimu candala kowe ratu ingkang demen ngendhak marang para kawula wekasan uriping kawula Ngastina padha kasangsaya padha ora ngrasake kepenak uripune negara Ngastina Naga Pratala Naga Bantala bandanen ratu Ngastina tunggale tak oyake piandem Pati Sengkuni tuwin Begawan Durna nalika semanten nganti nasak-nasak karang pradesan jerih kelawan Sang Prabu Bandung Naga Sewu tanggaping gati Sang Prabu Bandung Naga Sewu sigra ngginakaken pusaka aran Jala Kencana dan sebar dening Sang Prabu Bandung Naga Sewu satemah Begawan Durna tuwin Pati Harya Sengkuni sangganing para sata Kurawa kapika dening Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu jajalanan lari kok sepuluh raiso di songgo enteng kekuatan Naga Pratala karo Naga Bantala luwe-luwe disengkuyung karo ratu gustine Prabu Bandung Naga Sewu yai Prabu Duryudana bapa Begawan Durna paman Harya Sengkuni lan katang-katangku para sata Kurawa kepikut kabeh karo Prabu Bandung Naga Sewu wah yai Aji Ngamarta kula nyuwun senjata pitulung tumbas kenceng yai Thank you.
palukon lakuning lekas bukit alinu tinggi tungkatung katereng hamomong memangun manah rayu hup wis kelakon tak arangket aratu ngestino sakno yang ayoko lan prajurit kabeh lebokke pakun jaran ih menomeng sampun paduka dawuhaken sampun kula lampahi sinuwun ya penemban guntur geni ana dawuhmu apa sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu ana siji ingkang marujul saka Selaslaning Garu ndak sawang ora pangling yen to ratu Mandura Prabu Baladewa kuatir rasane ngatiku yen to miki mengko Prabu Baladewa tu muli melayu golek pinto serayan mestine kaya mengkono sinuwun nanging sampean aja kuatir sampean ora usah dadak wedi perkara iki keparenge bapa penemban guntur geni aku ingin bakal ngoyak playuning Prabu Baladewa upama ta mengko nyuwun senjata pitulung marang sapa wae tak anggap yen to kuwi uga ingkang bakal ngrewangi kalawan si Duryudana sapa ingkang ngrewangi kalawan Duryudana tak anggap kuwi menungsa ingkang kudu disirnakake saka lumahing bumi kreping langit yen pancen kaya ngono karepe bapa penemban guntur geni aku mengkari manut lenggah ingkang prayoga sinon aku tak nyuwun pamit tak nungka laku ning Prabu Baladewa yo penemban guntur geni sing ati-ati Srutina ning pasewakan
Sawening pertapan ing mapan wonten lengkeng Argo ing winastan pertapan Sanggar Waringin sinten to ing lenggamadane pertapan Sanggar Waringin menika to warnane pandhita anyar katon ing mangasrama madaning pertapan ing Sanggar Waringin peparap sang begawan Tunggul Wulung Pandhita Puntas karo Siti paling arep sabarang pangandikane dadi Tirta Kasinungan lan Tiping Panggraita Agalembat Puskacakup Dasar Tabri ngulah topo Brata Semedi mila datang mokal-mokal lamun saindenging pertapa namung kebak kukusing dupa menyan ratus garu Rasamala ing ngamrik mangambar Gandarum weh perbawa rasa mulya Risa juga sang tua begawan tunggul wulu nedo lenggah madaning percabaan tanono ingkeng cinaket sangganing poro cantrik muhung sawanipun nengge pandhita ing Kendhali Sada sang Resi Anoman ya sang mayang koro ya Rama Dayapati mabuka susila stowo kadya muka konjeming bandolo dada gurawulaning kali sang tua begawan tunggul wulu mulat rawuhipun sang begawan Anoman Yo Sidra murwani pangandikan sang topo begawan tumbul mulut dadya kumangkur wijiling pangandika ingkang dereng kababaring lisan Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang tinane Ah,
purba tresang morbeng ra sahanane engkang iman kanang sihing tase mawe buka sawegung sa mering telan ing iwan kanang mamujeng ori jeng nayake ngret Mastu nomo sidam sekarang bawono langgeng kula nuwun sewu menawi mboten sisip paningalipun ingkang abdi menika rak begawan Anoman ing kundhaline inggih Kendali Sada iki kasinggihan mekaten Mremban kula ing abdi pun Anoman ing abiyantara ngersa waduka Mremban tunggul wulung ing sanggar waringin mriki mangkir miyin menapa mboten badhe kuwalat ing atasipun panjenengan menika Brahmana. Mongga anggenipun Brahmana menika langkung dangu tinimbang ingkang abdi pun tunggul wulung. Teka paduka lenggah wonten ing ngandhap kula mapan wonten ing nginggil Begawan Anoman nyuwun mahapunten. Dapukan kula wonten negaring Sanggar Waringin utawi ing pertapan Sanggar Waringin menika minangka dados cantrik paduka Mremban. Mila sampun satrepipun menawi jengandika lenggah wonten ing nginggil kula mapan wonten ing ngandhap nyuwun pangapunten. Panjenengan menika Brahmana, pandhita. Teka panjenengan tumunten rawuh wonten ing pecrabakan angaku minangka dados cantrikipun tunggul wulung Mremban. Riklenggan sak mangke sinten ingkang boten ngertos dhateng umandhangipun Brahmana ing Sanggar Waringin. Kathah para nalendra, para satriya, para pandhita ingkang sami sumuyut nunggul dhateng paduka Mremban. Mila awon menapa menawi Anoman tumunten derek suwita dhateng paduka Mremban. Mangke, mangkir miyen Begawan Anoman menawi jengandika suwita wonten pertapan ing Sanggar Waringin mriki menapa mboten klentu. Kula menika namung pandhita saking Parden. Kula menika namung pandhita gunung ingkang mboten gadahi kekiyatan menapa-menapa. Kawruh kula inggih namung kawruh ingkang cethek-cethekan kemawon. Nyuwun pangapunten. Saking pemanggih kula lebet lan inggiling ilmu kapanditan menika mboten katondo. Pandhita menika mapan wonten ing kutha menapa wonten ing Karang Pradesan. Nanging saking pamawasipun pun Anoman paduka Mremban menika satunggiling brahmana ingkang sampun buntas kawruhipun sidik paningalipun. Menawi mekaten paduka tetep puguh badhe manjing dados siswa kula. Menawi mboten dipun keparangaken kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos paduka Mremban keparangan nampi kula dados siswa. Oh ladalah inggih. Menawi panjenengan meksa kados mekaten kula mboten badhe damel cuaning penggaling Begawan Anoman.
namung menawi wonten menapa menapanipun wonten walatipun kula nyuwun mangapunten Resi Mayangkara mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun paduka menika sampun dados guru kula. Teko paduka menika paring pangandikan kanthi basa tata krama kados mekaten Perembahan. Kula ajrih menawi kuwalat kula ingkang badhe nanggel dosanipun. Mengkono Anoman, nggih kasinggihan mekaten. Iya, iya. Yen to pancen karepmu kaya mengkono aku mung kari manut Perembahan. Gandeng paduka sampun nampi kula menika dados siswa paduka Perembahan. Estunipun kula badhe nyuwun dawuh. Sira bakal matur apa Anoman? Kula menika sampun kewawaken nyawareng gelaring jagat. Kula menika sampun kewareken nyumurupi dhateng tingkah polaipun jalma menungsa ing kemersasan. Sampun sami wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Penemban kula inggal kepingin sumurup dhateng kasuwargan kula. Lajeng menawi dipun parengaken Penemban priksa, kula aturi paring pitedah. Pejaipun Anoman tuwin anggen kula sowan dhateng ngersanipun Gusti menika wanci menapa pinten warsa malih. Anggen kula gumelar wonten ing jagat madyapada mriki Penemban. Ong mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Anoman wonten timbalan. Yen to kowe sira Anoman dangu utawa matur kang kaya mengkono, aku mbok dawuhi supaya atur wangsulan marang siswaku Senggono. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa wangsulan. Liripun padus pundi dene paduka mboten saged paring pangandikan. Mergo iki magepokan kelawan pati uriping menungsa. Mergo pati uriping menungsa kuwi ora diasta dening sak pepadaning menungsa, nanging diasta ana panguwasaning Dat Kang Murwengdat, panguwasaning Gusti Kang Mahanasa. Yen ana menungsa ingkang bisa nitik patine sak pepadane, apa menungsa mau apa anake sing gawe urip? Apa menungsa mau isih kepernah prunane sing gawe jagat? Mergo ngene Senggono. Pati uripe menungsa kuwi wis cinadhang marang kodrate dhewe-dhewe lan pestine dhewe-dhewe, dalane uga dhewe-dhewe. Ana ingkang mati mergo disangkani saka wis keladuk yuswa, tegese wis tuwa. Ana ingkang mati mergo disangkani saka kacilakan, ana ingkang mati mergo disangkani saka peperangan. Kabeh mau wis tinulis dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Menawi ngaten kula nyuwun dawuh, pejah kula benjang menika larah-larahipun kados pundi lan disangkani saking menapa? Aku ora isa ngandhakake. Kenging menapa paduka Penemban paring dawuh ing mekaten? Aku wedi marang warating sing gawe jagat. Anoman, mara kake rungokno. Sing jeneng wong loro wae mbudidaya supaya isa waras nganti digolekke tamba mrana-mrana supaya dawa umure. Nanging sebab apa kowe iki diparingi yuswa dawa? Lah kok kowe malah takon dina kapan patimu lan kowe kepengin gege mangsa nggelak wanci supaya inggal tekaning pati. Kang mangkono kowe ora nyukuri marang panguwasaning Gusti, kowe ora nyukuri marang peparinging sing Mahanasa. Akeh wong sing kepengin duwe umur dawa nanging ora iso kelakon, malah umure cendhak tumuli sowan ngersaning Gusti. Nanging sira diparingi umur dawa lah kok malah mutah kepengin ninggal tekaning pati. Yen ngono apa Anoman kuwi iso ngasorake purbaning Hyang Mahanasa ngono apa piye? Apa sira mbok anggep sira kuwi iso ngalahake kekuwataning sing gawe jagat? Mati kok digadang, mati kok dijongko, kuwi cara ngendi? Inggih. Kanthi ucapmu kang kaya mengkono mau sayektine sira Anoman padha karo kepengin kembali marang panguwasaning Gusti Manuta. Manuta marang luwih mbake ngurip. Aja kongsi gresula, sebab wong kang gresula kelawan uripe mau teges wong mau ora percaya marang panguwasaning Gusti. Nanging wong kang tansah nampa marang pacobaning urip, wong kang tansah nampa karo uripe kanthi ikhlas, tegese titah mau cinaket dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat Senggono. Waduh Penemban, ngaturaken gegem panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi ngaten aja kepareng paduka Penemban. Dina samengko ayo ndak kandhi pun bapa kepengin duwe pengajap nglakoni tapa ngrame budhal saka pertapan Sanggar Waringin. Yen perlu ngubengi jagat tetulung marang sak pepadaning titah ingkang butuhake, mongko kabeh mau tak lakoni kanthi pamrih. Tanpa pamrih siji wae kanthi kaya mengkono bakal saya lulus kasutapaning begawan
tunggul wulung pertapan sanggar waringin iki senggono pandito kang kinarya wangsit pindo kumbang pindo kumbang ngangat caping namang suso angin ngendigone ong ong susu angin ngendigone ong ning tak jaluk kowe aja nganti bareng sak laku jantraku bareng paduka awat-awat ana aku saka indir gantara senggono aja nganti kongsi ana ingkang ngrimpet nyandung marang laku ning begawan tunggul wulung mriki ngestaken dawuh yen ora tak dawuhi aja pisan-pisan kowe mbantu kelawan bot repoting begawan tunggul wulung nutun ngestaken dawuh budal dina iki senggono sewawi penemban kula dherekaken tindak dhateng pundi kula namung tutuwun tindak paduka penemban tunggul wulung Thank you.
sanganing kalangguan aglar mandan moncar. Non lir kekonang sorem sorot etan padang. Koko Prabu menapa to sababipun dene samangke kula mboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih krana samangke murcanipun kadang paduka inggih menika pun Nyai Werkudara ingkang sawetawis wekdal nilar kasatriyaning Jodipati. Muga sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu kersa paring pepajar dhateng ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu jagat paisaning Ubatara Wayah Putra jagat Yayi. Sangat mboten nginten bilih kadang kula ing manenggak pun Werkudara nilar dhateng negari Ngamarta. Mongko adat lupi ingkang sampun kelampah ingkang pendak-pendak nilar kasatriyan menika Janaka. Sakmangke Janaka mboten kisah saking negari Ngamarta. Malah gentosan Werkudara ingkang nilar praja kasinggihan mekaten Kanjeng Koko Prabu. Mula ingkang saking menika kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugia keparenge nggalih sakmangke kersa angupaya wonten pundi dunungipun kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara Koko Prabu. Miat langeneng kalanggiwan adar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasorlan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ih Yai menawi menika dawuhipun Yai Prabu Darma Kusuma kula mboten badhe selak jernyatanipun menika sampun dados kewajiban kula. Namung kepareng sak mangke kula nganti dhateng kadang kula pun Arjuna kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Durwati Janaka wonten dawuh. Nampa dawuh timbaling Yai Prabu Darma Kusuma siadi nderek pun kakang. Napa ya kakang Mas Panenggak ya pancen mengkono. Menawi kula mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Kakang Semaraja keri. Kula tak nganti anak-anak kula awiden kula dherekaken. Iya, Kakang Nayantaka. Tresna sinayang manggulung mintanaken. Kang kinarya wangsit
Pindo kumbang hanga caping tawang susu angin ngending gone ing nuwun sewu menika wonten wujudipun Brahmana menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun dawuh penemban panjenengan menika sinten dipun tepangaken sinuwun kula menika wingking saking pertapan Sanggar Waringin wonten ingkang sedhi mestani dhateng kula kula pun Begawan Tunggul Wulung Begawan Tunggul Wulung kasinggihan mekaten panjenengan sinten sinuwun Nalindring Dorowati Prabu Sri Bathara Kresna Nalindring Dorowati Prabu Sri Bathara Kresna Nalindring ingkang kondang kawenang-wenang menika ingkang wingking kula pun Janaka Pramban welah dalah sami-sami kondangipun sami-sami kalukengrat mila bejo kemayangan dene kula pinanggih lan paduka sinuwun saha Raden Janaka lajeng wigatosipun menapa Pramban estunipun malah kepasang Yogyakarta tujuh ingin dene paduka Pramban pinanggih kalian ingkang kula menata Ndorowati kula manah badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng panjenengan gadhahi karepotan menapa sinuwun kula gadhahi karepotan inggih menika tinilar kadang kula Yayi Werkudara panenggak Pandhawa mila menawi paduka Pramban saged manggihaken wonten pundi lenggahipun Raden Werkudara inggih menika kadang kula taruna menapa ing paduka suwun tartentu kula badhe nyaosaken Pramban gunjang kancing langit kelap-kelapaton berkin canging risang mawe gandrung ing dereng ngantos paring pangandikan Sang Begawan Tunggul Wulung kasaru pelajari punoto mandura ingkang bleteng-bleteng atipin wah Yayi Kresna wah aku njaluk tulung Yayi Gundang kancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung Koko Prabu Mandura ya mlajar-mlajar paduka wonten menapa dene ngantos dumugi wonten ing papan mriki Kresna iki kula wonten paring adhawuh kowe tak kandhani ya Kresna lakon negara Ngastina ora kaya sak gedhakan iki Ngastina bedah Yayi Prabu Ngastina bedah kinukup dening mungsuh lho mangkene piye Ngastina bedah menika tegesipun ngados pundi Ngastina dibedah dening Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Naga Sewu lan sak wadya balane Yayi Prabu Duryudana wis keduga sarta wis budidaya supaya aja nganti Ngastina bedah nganti dadi peperangan nanging tremune Prabu Bandung Naga Sewu kuwi pancen digdaya sekti Mandraguna luwih-luwih nayakane Naga Pertala Naga Bantala lan pendhitane Guntur Geni wekasan kabeh nayaka Ngastina ketipikut dening Prabu Bandung Naga Sewu Yayi jagat wasisane ngubot ora wayah betara jagat mekaten kok Prabu ya mula aku njaluk tulung karo Siadi tulung ana pun Kakang tulung ana Yayi tulung ana supaya iki aja nganti kedrarung-drarung kana negara Ngastina iki luar ana Yayi Prabu Duryudana lan sak kadang kadhane sing dikunjara karo Bandung Naga Sewu Arjuna wonten dawuh kok Prabu Janaka kula wonten dawuh Ngastina dibedah mungsuh inggih lajeng kepareng paduka Prabu Bandung Naga Sewu sirnakno Yayi kabeh sapunggawane sirnakno luwarana Yayi Prabu Duryudana lan sapunggawane nggone dipikut dening Prabu Bandung Naga Sewu nyuwun pamit koko Prabu
iki sapa? Pandhita ing Bantarangin pujangganing Prabu Bandung Naga Sewu. Aku Begawan Guntur Geni. Kowe sapa, Raden? Raden Janaka. Panengahing Pandhawa. Ayo ora mbok balekake negara Ngastina. Ora mbok luwari Koko Prabu Ngastina. Kelakon panjang kamu tak untapke nyawamu. Ayo cobanen aku Begawan Guntur Geni parat. Hai, mati we. Ayo lakon mati dening aku. Netak mawi daya kemanden Sang Arjuna kendang kapracundang kontal kaprabal dawah ngajenging nata Ndrawati calwujuding Raden Janaka nenggih satreng Drepsila Geni Bambang Wisanggeni. Kose kumliyang ana ing dirgantara sing kumliyang wujude Janaka lah kok bareng tiba ganti wujud Wisanggeni. Iya wa iki piye kok aneh temen lakone. Pancen niatku didhawuhi Kanjeng Rama. Lho didhawuhi kon ngopo? Ya kon dadi Janaka. Lho kon dadi Janaka. Iya wa lah bapakmu aku dhewe ora ngerti. Weh lah dalah. Yo, aku iso nyurasa marang kabeh sing dadi kekarepaning wong atuamu. Wisanggeni piye wa? Bali marang Drepsila Geni. Kakang Semar, pripun Ngastina mesti ana sambung rapete karo bendaramu. Ah, dijujuk mriku mawon, Ndara. Ya Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambah hungke. Bapa Begawan Guntur Geni. Sinuwun Bandung Naga Sewu. Ya. Kok lenggah ning kene? Ora kepenak rasane atiku. Dene sakpungguring Begawan Guntur Geni, pangrasaku kaya melang-melang ninggal cabang ning tepining Balumbang. Tumulih aku bakal nututi lawan tindaing bapa Begawan Guntur Geni. Sinuwun. Ayo tak nganti golek papan sing prayoga wae merga yen nganti iki mbacut tan wuru ngomong bakal kewirangan. Lire piye? Sinuwun Mandura nyuwun pintasraya ndak sawang saka kadohan. Nata Ndrawati kalawan Semar Badranaya nyaketi negara Ngastina. Yen pancen Begawan Guntur Geni gila, minggira tak trajange kaya ngapa Ratu Ndrawati. Iki sapa? Bakon karo aku nalindring Bantarangin Prabu Bandung Naga Sewu. Lah dalah Prabu Bandung Naga Sewu Semar. Kula. Begawan Tunggul Wulung meneh ndi? Lah niku napa? Daturi tindak meneh Semar. Nggih, nistaken dawuh.
Prabu Bandung Nagasewu. Iya. Aja ngleleng macakmu gembelo sirahmu. Kowe iso ngrangket wong Ngastina, iso ngalahke sapa wae. Ning sak didaya didayaning menungsa kuwi mesti ana pengapesane. Sak ampuh-ampuhe menungsa kuwi mesti ana keringkiane. Nadyan kowe ampuh, nadyan kowe digdaya. Ning ngerti yo, aku duwe jago. Jagomu sapa? Iki pendhita ing mburi iki tandang ana Bandung Nagasewu. Pendhita sapa jenengmu? Resi Tunggul Wulung Sinuwun. Panjenengan sapa? Prabu Bandung Nagasewu. Kowe dadi srayaning Ratu Ndorowati. Niatku mung kepengin tetulung marang sak pepadaning titah. Nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaku mongko tanpa pamrih. Gandeng Nata Ndorowati njaluk tulung karo aku, wajibe ya tak tulungi. Ayo Ratu Ngastina Luwarana. Orang luari Ratu Ngastina aja takon dosa mungsuhmu aku. Wah, modar dening aku kowe. Nuket dening Begawan Tunggul Wulung nalika semanten uyah ayo Baskara titimangsa kaya wis telas tulise Prabu Bandung Nagasewu miwasang Begawan Tunggul Wulung kekalihipun bali asal mula bukane Prabu Bandung Nagasewu babar Raden Werkudara Resi Tunggul Wulung babar ingkang garma tenggih Sang Dewi Naga kini. Kowe kok ya werna-werna iki apa ta Werkudara? Kok dadak dadi ratu bareng? Iki ora bojomu naga gini iki ya dadak dadi pendhita bareng iki ngopo? Sumados saged pinanggih kalian Kakang Mas Bratasena. Ming arep do ketemu kok dadak do salin rupa. Mbok ya ketemu wong kowe iki karo Werkudara kuwi wis dadi bojone wis resmi. Mongko ya wis anak-anak lah kok dadak kowe malah pendhita bareng iki ngopo? Aleman. Aneh-aneh. Bandung Nagasewu apa? Bandung Nagasewu nu raine buta kok bola-bali. Wah, wah, konangan sampean. Semar kok tangkas. Nah, nggih. Bola. Ya ngono ya. Arep yang-yangane kok dadi aneh-aneh ora. Ya goleki nggon yo. Ja cerewet. Wegah. Nggo ngrusuhi saka njaba. Jendhelane didodak-dodok. Salahe suwi. Kok nunggu kok suwi. Werkudara. Yo. Lah kok dadi kaya ngono? Wah, mbuh aku dhewe ora ngerti kok dadi ana lakon sing kaya ngene. Mung manut karo dawing Jawata sing dikudratake gawe lakoning menungso. Lah terus bala-balamu kae piye? Minggira aku sing tanggung jawab. Loh.
Prabu Bandung Nagasewu kok wis lukar busana. Wah, jlamprong. Ora usah kaya wong edan. Bali kaya wingi uni. Sinten iki? Wah, Janaka. Wis bagus barang kok dadak arene dicloreh-cloreh kaya ngono iki napa? Karepe pripun? Iki sapa iki? Iki sapa iki sapa? Ayo Bali. Setengah papat iki pisan. Iya, Petro. Kanjeng Rama Antarja Antasena. Wah, sing iso mbabarke lelakonku ibumu. Ibu sinten? Naga gini. Mbok menawi ibu kapang kalian Rama, wis cerewet. Ayo ndang salin bocah Jawagus. Melu sinur kowe. Ngopo to? Ngopo-ngopo nganggo katok gojak kasek barang ngene Mas Rama. Oh, aleman ora. Wis tuwa ya sosok nandang sing aneh-aneh. Iki katok ketat. Ketat-ketat. Ora wangen. Sing aneh-aneh-aneh. Aduh, iki ngopo to? Kok ngandani karo Kang Putra kok ora. Anak ndoro werku ndoro ngau katok ketat barang ora. Ndelok mereke. Kene ming Foxy. Foxy iki merek sepatu. Kok ngerti? Ya, satriya kok tuku sepatu barang. Sapa iki, Truk? Wis kene wae rasane metu. Aku arep ndelok ora usah kowe nek ndelok iki mung arep nyenyuwe wektu malah ndedowo wektu ora rampung-rampung. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak? Ngaturke panuwun. Dene kowe mbantu karo bapakmu, ya. Padha-padha, Pak Baryo, ning papanmu dhewe-dhewe le, sa bagus. Durna sakurawane diluwari saka pakunjaran mestine ora trimo yen ngerti sing dadi Bandung Nagasewu aku. Ya ming semedya ngelingake marang patrape sing tansah watak angkara Budi Candala. Kowe ora trimo tak ajangi jembar lecah bagus. Jebul sing dadi Bandung Nagasewu dapurmu Werkudara. Dasar para nyata. Niatmu apa? Supaya leren nggon mundhe watak angkara Budi Candala. Aja rumangsa sumege, aja rumangsa wong kondang, aja rumangsa ora ana sing ngalahke karo Duryudana. Nyatane aku karo anak-anakku mbedah ngestina ora gantalan wektu, iblis lanat. Arsa madangi jagat dumunguk-munguk paning sak
pucaking wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung saben lakon iku pancen pun dikodratke sampeyan ya ora iso ngerti kok iso kaya ngono kedadeane ya Semar mung dadi pancatan kemawon sarta dados pengimut-imut napa sing didapukke sing gawe jagat niku arep ditaming sak derma nglakoni ya gandeng sampun paripurna ndara wilujeng ring sambi kala wit purwa madyolan pusananipun sampun paripurna sak pengker kula mugi-mugi papan mriki tansah pinayung ana ing katentreman karahayon karukunan kalujengan lan ampuh barokah ingkang tumpuk matikel-tikel ya Semar Badranaya semanten ugi kula nyuwun donga pangestripun tansah langgeng anggenipun ngupakara dhateng budaya lan mekaraken dhateng budaya menika ndara ya purnaning gati sura sudra jeneng Kang Ratso Brasto kaping olah Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih den